Loro, es teh loro. Asem ngamuk-ngamuk iki teko santai lu santai tak gawe iki es. Ngene iki bingung to ora iso nonton tim kebanggaan sih sok kuwi. Maksudnya piye ora iso nonton piye? Kebagi es to. Loh, wis ono infone lho. Kenapa es ya iso ditonton sesuk? Iso. Wis iso nonton. Lah kok durung ono info penjualan tiket e? Info penjualan tiket. Wah, kowe berarti ra follow PSIS official. Di-follow. Kan PSIS nembe ngetokke website to kuwi. Ning kono kowe iso tuku tiket. Ning kono malah entuk diskon barang, diskone iki 30%. Lho, kowe dadi member PSIS, website PSIS kuwi iso nganggo tuku jersey-jersey ning kono sing ori-ori. Lho, enak. Torne, website kuwi iso nganggo nyaring kuwi penonton-penonton. Dadi ne penonton sing misalkan meh niat rusu meh apa kedata ning kono. Kowe kuwi kedata aku. Kowe dikono aku ne PSIS kowe. Yo. Iso teko-teko ra iso nonton piye. Lah iya berarti kowe ra nyimak. Aku yo ketemu kono. PSIS ning website e wae daftar dadi membere, dadi membere. Lah website PSIS ning kono enak. Yo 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 yo. Yo iki nembe ngerti ngene iki. Nontone iso nyaman, be aman deh. Ya. Sesuk. Okay. Sentuh mangkat bareng ya. Tak telu ya. Ya. Oh yo tak gawe kes tes tes. Tak gawe iki. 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 Tak gawe